Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 88. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin mir rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana. Qala ya qaumi ara'aytum ya kuntu ala bayyinatin mir rabbi wa razaqani minhu rizqan Warazakani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an. Warazaqani minhu rizqan hasanan wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma taufiqi illa billah. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma taufiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wa ya qaumi la yajrimannakum siqaqi ayyusibakum mislu ma asaba qauma Nuh. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi ayyusibakum mithlu ma asaba Mislu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih. mislu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Shalih. Wa ma qauma Lutin minkum biba'id.
wa ma qaumu lutin minkum biba'id. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Aw madzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana anaha wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Qala ngucap sapa? Sapa? Nabi Shu'aib lali hari katanya. Ara'aitum ra'a ningali ara'aitum utawi apa ningali sira kabeh apa pendapatmu, bagaimana pandangan kalian, nah, maksudnya in kuntu tu in kuntu lamun ana sapa kita ana mari kana mesti ana iku jenenge khobar kana ala bayinatin keterangan mirabbi sange pangeran iki wa razaqani lan paring sapa Rabbi ni ingsun wa razaqani lan paring rezeki sapa pangeran ingsun ingsun wa razaqani lan paring rezeki ingsun minhu saking mir Rabbi rizqan hasanan apa hasan tidak hasanan sing tapi rizqan hasanan rezeki kang wa ma uridu wa ma lan iki jenenge manahi wa ma uridu lan ora ngarepake sapa ingsun an ukhalifakum khilaf apa khilaf ikhtilaf lalu ikhtilafan kasira selisian an ukhalifakum yenta nulayani sapa ingsun kum an ukhalifakum yenta nulayani ingsun ing sira kabeh ila ring anhakum asal katain naha apa nahan ngerti nahan enggak ngelarang anhakum nahan ingsun ing sira kabeh anhu saking anhu saking ma in uridu illa ini ngarep bermakna ora in uridu sapa ingsun illa kejaba al islah salih amal salih apa salih
fi ilal islah kejaba gawe mastata'tu istata'a istata'tu mampu ing ingsun mastata'tu barang kang mampu sapa ingsun wa ma taufiqi lan ora ana taufik ingsun apa taufik iku nyocoki takeran timbangan illa billah kejaba kelawan aku netepi timbangan iku ora kok karep nulayani sampeyan aku karepku apa netepi nanggane Allah dadi singkate ngono mulane wa ma uridu an ukhalifakum aku gak karep nulayani sampean aku hanya kepingin netepi nanggone pangeran oleh ku netepi timbangan oleh ku netepi takeran iku ora krana nulayani sampean alai ing atase Allah tawakal ingsun wa ilailan iku mari Allah unibu utawi nggon bali ingsun dadi Nabi Syuaib ngajak kaume supaya netepi nanggone timbangan maupun takeran. Lah aku netepi timbangan niku ora nahan marang sampeyan niku kejaba karepku apa gawe apik sak mampuku. Lan ora kok karepku nulayani sampeyan. Kejaba karepku apa gawe apik sak mampuku. Dadi aku ora merintah sampeyan nyegah kejaba ngarepno damai di antarane awakmu kabeh. Masalahe nek terjadi perselisihan nak sing temen kok akhirnya kan iso dadi geger antara penjual karo pembeli. Masih dalam perjanjian kan ya kudu sing adil. Jadi karepe Nabi Syuaib iku ya supaya damai di antarane wong akeh. Terus apa jenenge kuwi rezeki sing mlebu kuwi ya rezeki sing apik, gak kecampuran barang apa memang riba, gak kecampuran barang sing curang ngono iku mau. Jadi ngono iku, mulane gawe api iku ya gak kabeh setuju. Terutama ya wong-wong sing nyimpang. Ya tunggale masih pejabat jujur apa ya kabeh seneng. Terutama ya koruptor itu sing gak seneng. Waduh, nek iki dadi petugas gak iso nyelempit aku. Gak iso ngentit. Ngono iku. Akhirnya ya difitnah barang sampean. Lah ini ya tantangan yang luar biasa. Jadi apa jenenge Mang? Dalam kehidupan sehari-hari jadi lamun aku dalam keterangan sangka pangeranku aku oleh rezeki sing apik mergo bersih, gak kecampuran riba, gak kecampuran apa ngentit, nyolong apa nih? Lah aku ora kok karep nulayani sampeyan, aku nyegah ngono iku Mang. Aku kejaba karep supaya gawe damai dek sak mampuku. Lah oleh ku nyocoki timbangan takeran iku ora kok nulayani sampeyan.
tapi ku kabeh karena netepi nang Allah. Alai tawakkaltu wa ilaihi unib. Aku tawakal marang Allah lan marang Allah aku bali tobat. Mulane dungane mlebu masjid ya Allah. Kapan padahal Madinah mlebu masjid. Paling mlebu ngene tok gak ndonga paling. Omah tahli apa-apa rahmatik. Nek metu Allah. Piye ta? Lho, Pak. Kau lu apa samburine tok ya cangkem lho. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ama fiti dunubi wa tahli apa fadlik. Fadlik iku wae rezeki. Mulane nang mlebu nang masjid arep-arep rahmat, tapi begitu keluar dari masjid apa mengharapkan fadlik iku wae rezeki. Mulane rezeki sing api. Aku mlebu masjid njaluk rahmat, metu teko masjid terus sembeliar apa ngukur naker nimbang terus curang. Ya duduk fadlik iku jenenge. Duduk fadl. Padha karo omongan ini padahal sing karo rezekon hasanan rezeki sing api ngono lho. Masalah ngene ya rezeki nek kate kecampuran barang elek. Oh, gak kurang carane Allah njiko. Ya muga maro sampeyan genti dihapusi wong. Mergo sampeyan hasil ngapusi wong, akhire genti dihapusi wong. Tunggale ngene ya. Wong lanang selingkuh. Akhire pegatan. Akhire rabi karo sing diselingkuhi mah. 8 tahun genti sing wedok sing selingkuh. Sing biyen dijak selingkuh, saiki ganti selingkuh karo wong liya, bodhone digondol kabeh. Akhire kate bali nang gone mbok wek maneh. Ya mo isan. Salahmu dhewe. Biyen tau selingkuh ganti di selingkuhi. Sampeyan tau goroi wong, ganti digoroi wong. Ngono iku carane awan jiko. Misale sampeyan gak digoroi wong, bisa jadi sampeyan oleh penyakit. Bodoh merontek ngono. Wah gitu bodoh arep gak grogoti ngono. Hati-hati sampean. Lah ben selamat ya apa ya kok diberseni ngono lho. Kate bodoh gak bersih wis. Mulane arep-arepane wae rezekon hasanan rezeki sing apik. Wa ma uridu an khalifakum. Aku yo gak kepingin nulayani sampean. Dadi ngene iku. Wa ma uridu an khalifakum inni ilama anakum anhu. Lane ya wa idza qudiyatis shalah wa idza qudiyatis shalah fantasiru terus lalakum ora gulaku. Dadi nalikane buyar salat bab tami fadlillah, carilah afdal Allah. Tapi begitu krungu adzan baidan dia terus pas awak yaki adalah jadi nek diundang salat ya wis aki-aki. Berarti gini surat An-Nur ayat 3 iku wong sing ora nglalekno dagangane penggaweane gak nglalekno nang nggone Allah ngono lho. Ayat 3 iku. Unibu balik Pak. Unibu. Balik tobat.
Dadi kira iku. Wong sing ora nglalekno tijaratan andikrillah lho maksud artine ngono. Ayat pira iku? Dadi wong sing ora Jadi apa dagangane iku ora nglalek tenang Allah. Dadi nalikane diundang salat ya apa age ora kok saenake ngono lho. Idza nudiya lis salati mi yaumil jumu'ati fas'au age ora kok apa karepe. Rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Ayat 37. Dadi pirang-pirang wong lanang sing orang nglalekno nang Allah ya lengko di kanan nggo ngono ya Allah. Rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah yakhafuna yauman tataqallabu fihil qulubu wal absar. Dadi pira-pira wong lanang sing ora nungkulake maringake apa tijaratun dagangan wala baiun bisnis. Tijarat dagangan baiun dadi nuku ya bisnis. Ya pegawean apa ae wis. Andikrillah saking zikir nang wa iqamis shalah negana salat. Dadi senajan dagang, senajan apa mang bisnis gak sampe nglalekno Allah. Iqamis shalah wa itaiz zakat nekakno zakat. Ya khafuna yauman tataqallabu fil qulubi wal absar wedi akhirat. Dadi maknane ajaan Nabi Shalih ya tetap ono takaran timbangan, maksudnya walaupun dalam perdagangan ya tetap nggawa Allah, gak sampai apa curang lho. Terus gak nglalekno nanggone zikir nang Allah. Idza nudiya lis sholati mi yaumil jumu'ati fas'au ila wa darul bai, tinggalkan perdagangan, bisnis, apa penggawean termasuk. Jadi apa segala apa jenenge iku pekerjaan itu gak sampai ninggalno nanggone gak ninggalno ibadah. Mane wadarul baik surat Al-Jumu'at ayat ke-9. Lah nek wis mari salat fantasiru fil ardi wabtagu min, mari salat silakan cari lagi anugerah Allah. Mulane nalikane medhun teko masjid dungane ya Allahumma firli dunubi waftahli abwaaba fadlik, jenengan bukakan ya Allah pintu-pintu anugerah panjenengan. Jadi mlebu masjid njaluk rahmati Allah, metu teka masjid apa?
Wadhkuru katsiran la'allakum tuflihun, tetap zikir nang Allah. Sebalike wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan fadhu ilaiha. Terus wallahu khairun razikin, awalan sebaik-baik pemberi rezeki. Mulane zaman sing golek rezeki ya gak ngawur ngono lho. Harus benar-benar bersih. Ada rezeki kotor, ya wis banyak sekali cara Allah membersihkan harta, ngono lho. Mulane aku ndek kanca iku senengane iku apa? Judul judi online. Maro ana wong wedok dikai dhuwit. Nggih, kula dongaken jenengan tambah rezekine ngene. Kan apik donga iku, Mas. Akhire diterusno judule. Sedina iku oleh 1 juta. Sampai petang dino, oleh petang. Tapi duit iku pengen duit panas. Ya ngorot. Akhire ya awake gak apa-apa, tapi ana keluargane sing mak sakjane ya wis waras ya ora kuat maneh. Ora sering tak kontrol wis talah ane panganan apa bon rezekine kotor kuwi gampang apa carane ngresi bondo sampean itu barangnya. Tapi ya pancet ae ya wis sak karepmu. Dadi sawangane ketok dhewe akeh rezeki akeh. Tapi ngorot ngene lho. Sawangane rezekine akeh ketok duwe akeh, tapi padahal iku ya ngorot ya mbok kok kecelakaan, mbok apa. Nek rezeki gak bersih. Mulane kadang-kadang ana sing nemu dhuwit iki. Oh rezeki padahal ngorot ngono lho. Dadi apa? Dudu ae mereka. Ya sapa bagaimana Allah mengambil ya wis gak kurang dalane. Isa uga sampean diapusi, isa uga dengan penyakit, bahkan isa uga dengan api bakar. Kapan kok rame kan? Sapa jenenge anggota DPR? Ekonomi seret ngene kok gajine diundakno. Mun gaji diundakno bunga-bunga kirang. Akhire ya diperseni karo Allah ya apa? Jarak. Akhire bondo-bondo sing wis resik wis. Dadi ngene iku lah. Dadi nek rezeki iku gak bersih, banyak cara Allah membersihkan. Ini hati-hati. Mulane jare Nabi Syuaib, aku gak akan melayani sampean, bama taufiqi illa billah. Ora ana kecocokanku olehku nyocoki aturan. Iku kejaba krana awale tawakkatu wa ilaihi unib. Aku tawakal nang Allah, pasrah. Allah sing menjamin rezeki, ya sono ae dalane rezeki. Wa ilaihi unib, lan aku marang Allah tobat, wong kang bali tobat. Sampai sini ada pertanyaan? Jadi rezeki itu adalah fadl Allah. Kita bisa ibadah, itu adalah rahmat Allah. Jadi ketika kita masuk masjid mengharap rahmat Allah, keluar dari masjid kita mohon anugerah Allah. Itu rezeki sing halal. Sekian kaji kita, semoga memberikan keberkahan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Ya Bakiri, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusyur. Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika alayya wa aqulu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.